Jane piye to yo. Lah mbiyen aku paling jago, lah saiki kok iso lali kabeh. Dangkrek ane. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Le, mandek sik. Lah iki mbene jam 09.00 kowe wis mulih. Wah. Bapak ngerti, kowe mesti bolos to. Ya kan biar ngomong gak kaya ngene to, Le. Iki sing jenenge dadi anak kebanggaane Bapak. Walah, ngene iki seneng, Bapak. Ih, Pak iki apa sih? Masa anake bolos kok malah seneng lho. Ya ora ngono maksude lho, Le. Ngene lho, berarti kan tandane saiki awakmu kendel. Lah jiwamu berarti kan wis balik nang kodrate sangar. Ih, Pak iki apa to? Aku mulai ki lho arep njukuk barangku sing ketinggalan. Mari ki yo mangkat nek kok. Wah, tak kira bolos, wong arep panggah wae. Bolos. Lho, Le, sajane kowe iki grusak-grusuk kaya ngono iki bareng jupu apa to ya? Iki lho, Pak. Tara. Iki jenengane si Opet. Aku ki anggere misale lunga-lunga terus nggak ngejak ide iki rasane piye yo, Pak? Kaya enek sing kurang ngono lho. Walah, yo Jan. Gila nih teman topolamu, Le. Wis, pokoknya kae bonekamu senang jero kamar tak biakar kabeh, tak ganti pancing sak set. Ben supaya kowe dadi lanang sejati. Bar kuwi wis tak tukone kowe kudu ndeng mangkat rono nang tengah laut mancing. Bapak ngerti nggak? Boneka sak lemari kayak larang kabeh tahu. Aku pengen tuku kayak dibela-belani nggak jajan. Lagian ngopo sih nukoni pancing larang-larang terus mancing di tengah laut. Kowe enek boyo, aku dibrakot. Ih, takut. Ki lakon opo iki? Alah bolos kono, Le. Warep kerem dimplok boyo ya los kono ben metu jiwa lanangmu. Halah, ngomong karo Pak iki nggak entek usah aku arep mangkat sawan. Wah. Cok ane. Malah yo. Kaya ngene iki aku arep golek doku nang ndi ngene semandi ben supaya anakku dadi lanang sejati. Pak, tolong, Pak. Mocar kowe, Le. Sering-sering tiba ben akeh korenge ben kaya lanang. Pak iki jahat. Beh, rumangsaku ki lho, genteng ki yo dadak bocor kabeh. Kaya ngene kan dadi nambah-nambahi aku kerjanan. Sedure heran. Waduh. Kaya ngene nek dhewekan aku yo gak iso. Kudune butuh kanca siji neh iki. Ngono kok yo gak enek wong lewat. Biasane sopir ki tunggal-tunggul kok ndilalah ya bilas ora nang beneke. Jan, dina iki ketoke bakal cair gede iki. Wong enek nggae KTP 5 ping 70. Jajal, ora ngarani. Lumayan banget. Ngene iki aku kan ra nyesel dadi RT. Asline gur modal wani karo pintere seserane gede lho. Wah, beneran dilalah enek wong lewat iso tak kon ngewangi. Teh, Amit, rene yo. Oh, ya terano dancuk Amit iki. Ngomong karo RT kok kaya ngomong karo rakyat jelata, ora toto blas, nanti sopan santun. Piye Kang Amit, enek apa? Amit Pak RT, aku ape njaluk tulung. Dan sampean iki terano ora toto Kang Amit. Api lho RT. Mbok yo enek harga dirine sithik ngopo lho? Kok isone lho? Kan sampean sing butuh, kudune sampean sing mara, ora aku sing mara lho.
Iya amit Pak RT. Wong biasanya aku njaluk tulunge nang sokir kok. Iki mang dilalah ya gak lewat blas becahe. Lah dilalah aku pas madhep rono kok sampean ya lewat ya sisan gawe jadal tulung. Wis gendang arep njaluk tulung apa? Beh, jan suwe buktenan aku dino iki wong nggih KTP lho akeh. Iya amit Pak RT. Heeh. Ngene lho. Sampean tulung cekelno iki. Engko aku tak munggah mendur, nang engko tulung nguncalno. Oh, wis sik. Amit lho Pak RT. Ya wis ora apa-apa, wis gendang munggah. Ya wis ya. Heeh. Ya wis tampanono. Lah dalah, ngene kan ya penak. Pak Amit, semangat ya. Iya Dek Menik, iya semangat. Yo, masa aku kok Dek Menik saya ginuk-ginuk. Pak Amit. Walah, piye to ya? Lah wong kon nguncalno genteng kok malah turono nang latar, mlebu nang omah kono lho. Pak RT? Loh. Berarti tang. Aduh, Pak RT, tangi, Pak RT. Pak RT, aduh, piye to? Pak saiki kowe pinter tenan dandane to Le. Gak sia-sia Pakmu nek nyekolahne entek sawah 5 hektar. Pak. Alhamdulillah sidane anakku dadi wong tenan. Oh ya Pak, tak tinggal sih ya Pak, ngurus spare part. Oh iya Le, hati-hati. Ya Allah, seneng hatiku. Iki lho tukang servis gek ning ngendi to yo. Iki jane komisine jan lumayan tenanan. Mesti lek gur trimo nggo tuku surya iki mesti jujul isian. Oke, Mbak Cokro nyapa yo? Leh Mbah, lah jebule sampean ki pinter nyervis elektronik to? Anu Ker, aku ora iso. Alah sampean iki lho, merendah kaya ngono. Wis to, aku ki wis paham, Mbah. Teko sampean nyekel obeng ki lho ketok lek sampean ki senior Sik yo banteni kene. Aku tak cukup barang, aku meh nyerviskin sampean. Cair iki. Aduh, Ker. Alah yo, piye iki? Ki anakku lu ngurung muleh neh. Beh, iki Dik Menik nyandi to. Sawane kaya ngene kok udung teko. Lah iya to. Masalah aku nek sedina gak ketemu Dik Menik, kangen gak ketahan. Dik Menik kok dengaren men tekone Wawan. Iya iki mau belanja dhisik. Piye, Pak Ustadz arep kopi kayak biasane? Gak usah Dik Menik. Aku yuk biasa poso Senin Kemis. Oh, ngono. Jarang-jarang saiki enek wong poso Senin Kemis. Pak Ustadz iki pancen wong soleh tenan. Dik Menik iki lho, kaya aku piye ngono. Wis biasa. Oh yo Dik Menik. Kira-kira kapan aku iki ditemokne karo wong tuamu? Walah, tenang wae Pak Ustadz. Urung enek waktu sing pas. Lagian aku urung mikir tekan kono. Beh,
Lah sing dipikirno apa meneh to Dik Meni? Lagian kuwi lho lebih cepat lebih baik. Ora ngono Pak Ustad. Lagian ora gur Pak Ustad tok sing nyedeki aku dadi bingung. Lho. Gek sapa sing ape wani nyaingi aku Dik Meni? Beh, nek kaya ngene carane iki ngajaki geger gedhen tenan iki. Aku ki gak iso nyebutke jenenge to Pak Ustad. Sing jelas sampean ki yo kenal. Wis to Dik Meni. Sampeyan iku gak usah bingung-bingung. Pokok sampeyan nek ape golek calon bojo sing ngerti agama kaya aku ki angel, ya gerene siji iki nang ngarepmu. Wis gendang lho, Bah, sampean iki piye to? Mbok dibuka-buka apa dicolok-colokne listrik ngono ditiliki, ora malah didelokne wae. Bah, tapi aku ora iso iki. Alah wis to, Mbah, kono diapa-apane ngono to. Wis to, ngerti ku dadi percaya karo sampean aku isan. Kayak piye iki? Wis lah, sing penting aku yakin wong anakku iso, mosok aku gak iso. Paling lugur nyambung kabeh. Mbah, piye to sampean ki kok malah ngelamun? Wis gendang dibongkar apa diapakne ngono? Tanteni ya. Ya, sabar. Kaya ngene ora asal grusak-grusu. Kudu butuh pemikiran sing jero. Oh, pelite. Kuai. Ket mau gonta-ganti obeng kok yo gak pas. Jane obenge sing ndi to? Mbah, salah, Mbah, salah. Bolongan iki lho nang ngisor loro karo nang dhuwur loro. Ora teko kono-kono. Piye to? Pejan, kowe iki gak ngerti apa-apa lho, Kir. Iki mang aku gak buka baut, tapi aku gur ngecek iki mang enek tegangane apa ora. Ya wis, Mbah, nganu dandanono ya. Molek apa wis dadi gugah, tak tinggal gletak sik. Motone wabot. Kayak piye ngene iki? Wis anakku gak teko-teko. Wis ora salah meneh. Iki mesti sing go nyapit jero ambet supaya ne tegangane normal meneh. Wah, jajal iki tak sambungno. Heker, aja turu wae. Iki gendang colokno. Iki alhamdulillah tipine wis dadi. Wis gendang, kae colokno tipine. Ya. Wis dadi. Ya wis to, sapa dhisik sing dandan. Mbah, lah iki kok digandengne ngalor ngidul kaya laki ngene to? Ora apa-apa. Walah, kowe iki wong awam, gak ngerti apa-apa. Wis gendang colokno. Iya, ngono ae muring. Halah bang, tangkap, Kok? Jane wong piye to? Kuwi leh mulungguh kuwi lho. Sikilmu aja mbok kempit. Kaya pakmu ngene lho sikile megar. Dadi ketok lanang sejati. Terus kuwi kowe nek nyekel garan pancing sing bener, ora model kaya ngecup jintrung.
Jane cah lanang gur koyo ngono kok ora jegos. Cerewet, Pak. Meneng sebelum mangkat suntung kok dipanas apa? Kok kabeh mau iku kudune dikulinakno. Nek ora malah tansaya ajur. Oh iya, pokok mulai sesuk mulai sekolah kowe kudu melu pakmu mancing. Wis pokoke ora enak acara masak-masan karo cah wedok. Kudu manut pakmu kowe. Iya, Pak. Pak enggak go mimik toh. Aus tau, Pak. Aturan muki tumbler pingkuke diisi es seger. Alah, wis ora enak acara mimik-mimikan. Ngene, tak warai cara ngoncal pancing sing bener. Apa sih, Pak? Nih, tak warai cara nyekel pancing sing bener. Sawangan pakmu ki. Terus jekonge aja dengkluk, aja nyepepeh, sing tegak ben kaya lanang ngono lho. Ki, sawangan pakmu ki. Trok. Nah, kaya ngono ki lho. Padha wae kok yo ndadekake menaturane lho. Wis penting kan kena banyu to. Kok ayo mangan kok. Mangan matamu kuwi. Sawet. Kopi. Pak RT, kopine Pak RT. Aduh, ketoke prae dino iki Mbak Menik. Aku lagi loro ndas iki. Aduh, celang-celengan. Pak RT lagi loro endas toh. Justru kuwi kudu ngopi, Pak, ben mari. Aduh, Mbak Menik. Ketoke dan libur tenan dino iki. Sesuk ae lah sesuk. Gampang kok tak borongi. Rumah sawu kok lorone nyelot untu toh. Oh, ya wis lak ngono. Nyoh, saya ngendi kowe? Kudu iso kaya pakmu mau. Bayang nih, kowe jeneng tengah laut. Oncal sak kuatmu ben kole iki Pak gede. Nyang sawah kok ngomong nyang laut. Wis karek manut ono angel men. Iya. Ngeden dhisik ben tenagane rusak. Iya. Ndang, sing banter. Piye to kowe iki kok? Lah ngapa lho, Pak? Jarene mau tekan banter. Ya banter-banter, tapi ora nganti kaya ngenehi RT nek kaya ngono. Terus piye, Pak? Dikan dhewe kapure kok. Ayo. Bahaya iki. Ayo cepat. Pak RT, Joko. Duh, Pak RT. Tak tulungi, tak tokne. Duh, kepiye iki?